jenengan ampun ngomong nggih. Niki pengajian mboten pindah omong-omong nggih. Dadi kula tak ngomong, jenengan ampun ngomong tapi mirengke nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana 'alamahul bayan as-samsu wal qamaru bi husban wan najmu wasajaru yasjudan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah la haula wala quwata illa billah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wasamarati wa basyiris sabirin alladzina idza asabat-hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Rabbana amanna faghfir lana dzunubana wa kafir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Amantu billahi shadaqallahul 'adzim. Nek jenengan enten mabaroh niku gini wong sing mboten enten nyawane ning ijik butuh dungane jalan pikiran jenengan napa? Dik meneng wae. Semanten niki Kanjeng Ben badhe wonten mriki to. Nggih to. Lah sakwene jenengan dereng mriki tapi tesik wonten mriki, persiapan jenengan enten mriki niki napa? Alah mbah Rina aku ngerti kan rak ngundang kowe ngoten nggih. Nggih. Mati itu pasti. Mati itu pasti dan semua manusia tidak ngerti tapi bakale mati. Wong bakale mati kok ora ndek persiapan mati kan aneh to. Wong arep resepsi we ndek persiapan resepsi. Arep nikahan yo ndek persiapan nikahan. Lah kok arep mati kok ora persiapan mati. Wis ngene wae to ri mbok kowe ngomong. Persiapane mati ki apa ngono wae kowe ngomong nggih. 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 Nek aku ngerti kan ya ora ngundang kowe nggih. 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 Kan jenengan po mireng wala tamutuna ila wa antum muslimun. Ngoten to? Ngata ta? Wala tamutuna ila wa antum. Aja pati-pati kula kalih jenengan mati nek urung pasrah jiwara go marang sing maha kuwasa kanthi laku salat sedina ping 5 mong rumangsani kokian do saka njaluk ngapura ya sok nek mati ben iso manggon swarga. Ngono ya riya. Bener napa mboten?
niki nek kula tak ngarani kuburan nggih. Bedane masjid kalih kuburan apa? Nah, kuburan gene wong mati, masjid gene wong urip, ngene rasa takok. Tuwa kok ora mudeng. Ora mudeng kok wis tuwa. Nek kuburan niku sing gawe ora ngenggone. Tapi sing ngenggone ora gawe. Sing arep debat rene, pupunganku cek ning kene. Balik ngrasani pengecut kowe. Sing gawe ora ngenggone, ning nek sing ngenggone ora gawe, sing gawe kempringet ki kon ngenggone mu. Wis dadi lek wis nggonono mu. Mu. Tapi nek masjid aja mbok padake kuburan maksudnya aku. Semene iki calon dadi mayit nek urung lunga masjid dadi mayit yo nyawamu disengit karo sing gawe urip. Iya riya. Ayo padha lunga masjid sak urunge dadi mayit nyawane ben ado disengit karo sing gawe urip. Ayo padha ngibadah membasahi lidah membaca Al-Fatihah walaupun hidupnya susah rupiah jarang masuk ke rumah kan orang santri tetap alhamdulillah. Dedet ran dedet nek salat kan tetep alhamdulillah ya Rit. Nggih ta? Punya rupiah tidak punya rupiah kalau ibadah harus pakai alhamdulillah. Kepalane ngibadah kuwi salat, kepalane salat maca Al-Fatihah. Rungono kupingmu. Ayo padha lunga mes. Jid saurunge dadi ayo padha beribadah membasahi lidah membaca Al-Fatihah ya sebelum jadi jenazah. Sebelum jadi jenazah ning kuburan ben aja susah dosane di ngapura karo Gusti Allah pendak malam Jumat isih entuk donga Al-Fatihah. Kasoko putra wa ya karo tangga sebelah. Nek mulyane raga ki sebab bondo rungokno. Mulyane raga sebab bondo. Wong goblok ki to nak suki dijeni. Goblok tapi suki kuwi dijeni. Mulyane raga ki sebab donga. Mulyane raga sebab bondo, mulyane nyawa sebab donga. Lan jenengan kula dongake ya sugih bondo, ya sugih donga. Jane nek ngundang aku ki dongane apik-apik. Tapi kok ngundange arang-arang. Ayo padha salat memperbanyak membaca salawat di luar salat sebelum jadi mayat nggih. Nggih. Sebelum jadi jenazah membaca Al-Fatihah, sebelum jadi mayat membaca salawat. Antara Fatihah dan salawat tidak boleh pisah. Sing ngono wae. Sing ngono. Gimana? Nek alhamdulillah untuk Gusti Allah, nek selawat untuk Kanjeng Nabi Muhammad, ngono karo kuwi. Sampeyan iki jeneng ben mati mboten, Pak? Mati mboten? Tanggal pinten sasi napa ngerti? Aku dhewe ora ngerti ya. Jenengan arep ndaftarke mati apa? Lho, iki pupung rendo mati lho. Daftarke mati napa? Wis ngene weri iki selawan tak keplak ndasmu lho. Jenengan mengke kula kei hidangan papat jenengan milih pundi nggih? Kula kei mati werna papat, mengke nek pun bali keng mriki mang pikir kowe arep ndaftarke endi nggih. Nggih, lek ndaftarke mboten sakniki mengke nek enten griya didaftarke. Cuma kula ngekei persyaratane pendaftaran nggih.
Nggih. Uripe mulya dijeni menung sa merga sugih bondo karo ndek penguasa dosa gedhe kan ora ana wong manin cerita. Soale kan sugih bondo karo ndek penguasa ya ri. Tapi wonge ora salat, ora salat ngantek dadi mayat. Niku namine mulya donya rekoso akhirat. Sugih bondo duwe penguasa dijeni menung sa dosa gedhe ora ana wong manintri ta sebab sugih bondo kan iso ngongkon sapa-sapa. Tapi orang ibadah terus dadi jenazah eneng kuburan kuwi kowe susah jaluk bali ning dhuwur lemah robana akhirna ila azalin qarib nujib dakwataka wa natabi rasul cangkemmu yang Gusti Allah kok mbok rahayu Gusti kula mang balike wonten dhuwur lem mah kula tak ngibah dah maca alhamdulillah tidak pakai rasa wegah benjang panonton alam bar zah kula kersane bunga kowe engko nek tak baleke muni ora salat meneh kok ngerti kowe kuwi maune saurunge urip wis tak tari ngerti ra ngerti ra ngerti ra ngerti ra ngerti ra tapi bareng kowe urip mul ya dijene menung sa sugih bondo dosa gedhe ora wani cri to kowe ora nyaut ora tau maca alhamdulillah lah ora tau maca selawat saiki dadi mayat jalo bali ning dhuwur lemah ora iso ngerti ra ngerti ra ngerti ra ngerti ra ngerti ra niki namine mati dalam kondisi kafir wala tamutuna illa wa antum muslimun ngono lho karepku kuwi uripe rekoso ora duwe bondo ora duwe penguasa tapi salat sedina ping 5 malah dinyek tong nggo sing suke bondo ora tau ngibadah sementara kowe ngalaose ya sementara kowe ngalaose ngalah ngalah se ya ngalah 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 ya ngalah ya niki uripe reko so tapi matine mlebu swarga Allahumma amin jenengan Pak nggih maaf nek nirokke saire gusdur ke aja mung apik rebanane karo apik suarane tapi ora ngerti karepe mbok ya wis ngene wae tori kowe nyontoni saire gusdur sing endi sing apik suarane rebanane apik tapi ora ngerti karepe iki sing endi ngono ri kowe nyontoni cepet ngono lho iki selawan kene panas lamun palastro palastro ki mati palastro kok panganan lho ngono kok kupluan palastro ki mati ya Allah ing pungkasane ora kesasar roh langsung kemane digadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga terbang tutuk lambe ubah ngerokok mandek ya Rasulullah lamun palastro
kengko ndak wektu nentek ya. Gus Dur ngajak santrine batuk ndhuwur lambe, mikir dulu baru ngomong. Urip kok ramudeng. Ramudeng kok urip. Kula keng griya setengah itu, dugi mriki setengah sebelas. Niki kula njujuk keng Semarang njujuk mriki napa wonten sing metu? Lah nek ora ana sing metu ya kesasar to gendeng apa kowe? Lah wong ana donya wae nek ora ana sing metu iso kesasar apa meneh lungane nyo? Wa pisah karo ro, go ana ngalam donya kokean do. So ora tau gelem njaluk ngapu. Ro ya denene langsung ning neraka hawiyah ora ketemu tanggane nang alam barza ya ri. Muga-muga jenengan sok mben ana sing methuk Allahumma amin. Niki uripe reka so tapi matine mul ya mau uripe mul ya matine re so, nomor loro nggih. Nomor telu uripe reka so ora duwe bon ndak ora duwe penguwa so dinyek karo tong nggo tapi kan salat sedina ping 5 kuwi kan reka saraga mulya nyawa ya ri. Rekosoro go jalanan randibon do dinyek karo tong go tapi ajek sholat sedina pingli mong rumang saniko kiantu so njaluk pangapu ro marang sing maha kuwa so ngukeh ke moco sholat wat nenggo dawuh sapa asaking Kanjeng Nabi Muhammad. Niku jenenge wong wong randi rupiah ning sregep ngibadah. Alah alhamdulillah seprono trene mlarat tok. Aku ki lho lek ra tau alhamdulillah bondomu akeh, cangkemmu ya. Lah kowe kasar aku ya kasar tok. Ampun nganti jenengan banyak harta, tapi tiba punya rasa tak. Wah ketika meninggal dunia, ya kamu langsung ke neraka, rasaku kan cerita ya. Jadi sing nomor 4 ana dhuwur lemah bunga ana alam barzah bunga sing wonten mriki Allahumma sing ngenten mriki tak dongake ana dhuwur lemah bu nah senajan ora ndhe rupi ya dinyek tangga sebel lah tapi tetep ngibadah membasahi li dah baca al-fatih kasuk nikmati ana alam barzah bunga dinten dikancani alfa tk karo menunggu malam jumah kirimane putra waya ila yaumul kiamah dadi grup sing enten mriki tak dongake ning dhuwur lemah bu ngah ana alam barzah bu ngah sangune alfa tk kula burungokno omongane Kiai Kos Semarang. Nek ndelok kiai ning ngono ya wis tuwa tapi omongan iki cek cetha. Ya. Wong untune wae ya cek genep. Kowe iki nek nyawang aku rasa mrata-mrata ya. Kowe nek nyawang untu bareng mesti takok kae palsu apa tenan. Seneng nek jenengan kepethokul iki ngrungokno suara kowe tidak perlu mandang wajahku. Agama ki nggon swara. Nek donya nggon rupa. Nggih. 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 Siji uripe mul ya duwe bon, ndo duwe penguwa. So dosa gedhe ora ana wong manitri, ta tapi ora salah sedina pingli, mau mati uripe bungah ning alam barzah susah. Ngono lho karepku ki. Uripe reka so gitu ora salat sedina pingli mau dinyek karo tong nggo mati kuwi melarat lengkap ning dunya melarat ning akhirat gebuki malaikat ora tak balekke ora entuk
ngebuki wong melarat. Muga-muga jenengan ning dhuwur lemah bungah no alam barzah bu ngah ngentene yaumul kiamah sedekah wa dah wa nasara abda. Wis ngene meri aku kek ana syarat supaya aku ning dhuwur lemah bungah, ning dhuwur lemah bungah ana alam barzah bungah, aku kudu kon nglakoni apa ngono ri kowe ngomong. Ngomong ri ngomong. Ngomong ring ngomong sing tak jaluk neng koncoku sementara niki jenengan kula anggap koncoku purun mboten nek ra gelem aku bali wong sangu wis tak tampani. Ayo padha ngakehke selawatmu supaya tentrem atimu selamat dunia akhiratmu terbang tutuken yo lambeni rokno yo sing tak jaluk ning selawat ayo selawat zina yaumal qiyamah innaka latuk liful mi'at. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Paedahe urip salat napa? Alhamdulillah aku nek bab ngono aku ya ora ngerti pokoke kanca kene salat nang salat ngono wae faedah wis manut tanggane wae lah. Ampun nganti jenengan bola-bali salat tapi faedah salat ora ngerti engko kan gampang diapusi maksudnya aku. Sebab sementara mung muni ning arung yaki ning ora ngerteni ngono lho. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nggih maca selawat. Paedahe salat napa? Wis ngene weri, kowe iki ora sah mbok takoni angur kowe ngandani ngono wae. Golek mulya wong sangu ya mbok tampa ya ngene. Ngerti nari? Ngerti nari? Paedahe salat niku sekawan, nggih. Nggih. Siji nggo eling karo Gusti Allah. Dinggo eling karo Gusti tadkirah ilawah, teling karo Gusti. Buktine ndi? Ora ana wong salat, ora takbir iki kan mboten enten ta, Pak? Ora ana. Sampean takok, wong sing ora salat ki lemuni Allah ya apa? Wong kesandunge muni yung. Nek jenengan salat berarti enten kontak antarane titah karo Gusti Allah muni takbir Allahu Akbar. Kulo burung ngono, dadi wong ki nek ora salat lemuni Allah ya apa? Kepalane ngibadah kuwi salat, kepalane salat maca Al-Fatihah, kepalane Al-Fatihah maca alhamdulillah. Paedhe salat nomor bersyukur karo Gusti Allah to ya Allah. La ing syakartum kan la azidannakum to. Sampeyan takok wong sing ora salat kuwi lemuni alhamdulillah ki ya apa ya? Ya. Yeah. Ya. Yeah.
ya. Siji eling karo sing maha kuasa, loro eling karo sing maha kuasa, loro syukur marang sing maha kuasa, telung rumangsani kokean du so kepengin njaluk pangapu ro marang sing maha kuasa, so kanthi salat sedina ping 5 mosok wae nyawane lu ngadosane wis dingapu ro kan somben kan iso mlebu swarga. Ngono ya riya. Nangi sujud jenengan muni Robbi bili nyuwun ngapura marang Gusti sadurunge ketekanan pati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri. Saiki aku dadi ngerti wong wingi aku lunga ngaji ketemu karo kiai jenenge Duri Azhari sing bola-bali dikabarke mati. Sing ngabarke malah wis mati. Lah ora layat kok ngajak salat gaib. Dek-dek kiai Duri pejah ngono. Siji eling marang sing maha kuasa, loro syukur marang sing maha, telu piranti njaluk ngapura to kok. Ah. Robbi firli warhamni wajhurni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu. Ping papat ben matine husnul khotimah. Niku nek jenengan salah siji ora ngundang aku. Mbok nganti mati kuwi ora ngerti to wong ora ono ning ngandani kok ngerti. Siji eling karo sing maha fatkuruni atkurkum. Nek kowe eling karo aku eling karo kowe. Alhamdulillah syukur marang Gusti Allah. Ping telung rumangsani kokean dosa. Ping papat ngokehke maca sholat. Ora diarani salat nek ora atahiyat. Ora diarani atahiyat nek ora maca sholawat. Nek Gusti Allah paring nikmat, nek Kanjeng Nabi mat syafaat, antara nikmat dan syafaat. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Sedina sewengi maca selawat ping pinten nek pancen kowe salat? Ya ora ngitung kok. Selawate dadak diitung. Pokoke salat. Ditung bareng. Nek duit mbok teliti toh? Nek duit mbok teliti toh? Ki palsu apa asli toh? Sithik apa akeh toh? Lah ya kowe aneh kok nek duit teliti kok salat ora tau diteliti toh, ya Allah. Nek duit kuwi weke raga, nek salat ki weke nyawa toh kok. Ah. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nggih maca selawat sedina sewengi ping pira terang nori ngono ta? Terang nori ngono ta? Pengajian iki napa? Mau ora ngerti dadi ngerti, mau ragu dadi mantep, mau keset dadi sregep. Pengajian kiai neling ngomong buan repor hasilnya ra ono. Metange warek. Iki dudu warung ya. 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 Nek warung warki bayar. Pengajian ora urun kok kaya panganan kok mrigur semene apa war. Pengajian iki makani roha. Ni makani roha. Nek pakanane raga kuwi sego marai rasa, nek pakanane nyawa kuwi donga marai tentrem. Salat kok sapenake. Sapenake kok salat. Apa kuwi? Diterangke pinten, Pak? Sedina sing maca salat pinten nangke pinten? Terangke mboten? Terangke mboten? Salat subuh pinter kangat. Tak dasari kok salat subuh pinter kangat.
Tahiyate pinten? Selawate pinten? Lah wong tahiyat siji kok selawat loro kilen lebon kok ngendi to ya Allah. Assalamualaikum. Jenengan agamene napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nggih maca selawat. Sedina sepeng ngocope pinten? Subuh pitrangan. Kalih. Tahiyate pinten? Setunggal. Luhur pitrangan. Kawan. Tahiyate pinten? Kalih. Selawate pinten? Loro ping 4 tambah siji kan 9 to ya Allah. Aja nganti jenengan sok. Lat sedina sepengi maca salat ping pira orang ngerti kok salat. Salat kok ra ngerti. Ndek bojo kok ra ngerti nek kuwi bojone. Tapi bojone tanggane kok mbok titeni to ya Allah. Lah wong sampean salat ora niteni salat bojo ora niteni nek kuwi bojomu no. Malah bojone tanggane mbok titeni. Lho ngono kok kupluan ya Allah. Subuh pinter kangat. Kalih, tahiyate pinten? Tunggal. Shalawate pinten? Tunggal. Dititeni. Luhur pinter kangat. Kalah. Tahiyate pinten? Kalih. Shalawate pinten? Kalih. Asar pinter kangat. Kalah. Tahiyate pinten? Kalih. Shalawate pinten? Kalih. Maghrib pinter kangat. Iku takiyate pinten? Kalih. Salawate pinten? Ngisak pinter kangat. Takiyate pinten? Salawate pinten? Lan nek diitung pira? NU simbule bintange 9 aja ngerti bintange NU 9 tapi salawat sedina ping pira ngerti ngono kok NU to ya Allah. Jumlah Indonesia maliki ya 9 to ya Allah. Angka sing paling gede ya 9 to. Saben menungso kan ya digaweke bolongan 9 to. Kowe iki ndek bolongan kok ora tau mbok teliti tapi bolongan tikus kok mbok goleki. Ya Allah. Bolongan 9 terangke mboten? Sing ana dhuwur gulu 7, sing ditutupi 2, engko nek adus tilik ana. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo ta? Songo ta? Pitu ta? Dan ngisor peteng kan loro to ya Allah. Muga-muga jenengan ahli suwa siji. Siji eling marang Gusti. Loro syukur marang Gusti. Telung rumangsane kokean dosa. Papat murih sapate Kanjeng Nabi Muhammad. Mula ora diarani salat nek ora atahiyat. Ora diarani atahiyat nek ora maca shalawat. Maaf nggih. Jenengan esuk niki ketemu kula. Rumangsa entuk napa kelangan? Rumangsa entuk napa kelangan? Entuk to wong mau ora ngerti dadi ngerti kok. Nek entuk duit ki mergo kerja, nek entuk ngilmu ki mergo ngaji, maksudnya aku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dosa niki napa, Pak? Kowe ki meneng ki mikir apa ora ngerti? Kula tak takok dosa niki napa? Rik kowe iki ora sah kokean omong, angur terangno ngono wae. Dosa niki sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti, maksudnya aku. Sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti. Dicontoni mboten? Salat Pak, ora melu pengajian Pak, ora sok melu tahlil Pak,
ora. Nek anakmu babaran ya berjanjian pak, ora. Tapi tuku nomor pak, iya. Mulongin agama Islam antarane wong kon ana amar ma'ruf nahi mungkar. Jenengan nek salat takbiratul ihram mboten? Ngangkat tangan mboten? Maksudnya apa? Meneng meneh. Allahu akbar kuwi kudu bareng karo nggone ngangkat tangan. Perkara ngono wae kok bareng ki maksud apa? Pasrah jiwa raga marang sing maha kuasa ngrumangsane kokean dosa kon njaluk pangapura sedina ping 5 sok nek mati nyawane ben aja disik sok nek dina kiamat ben mlebu swarga to ya Allah. Salat ki nganggo rasa aja mung nganggo swara. Sampeyan ngene tok ki ra entuk. Alah rasamu niki. Muni tok ya ora entuk. Allahu Akbar ora angkat tangan ya ora entuk. Mula lek angkat tangan bareng nggone maca Allahu Akbar maknane pasrah jiwa raga marang sing maha kuwasa ngrumangsani kokean dosa kepengen jaluk ngapu roh sedina pingli mosak wayah-wayah nyawa dipundhut ben mlebu suar. Resike klambi pirantine rinso, resike piring pirantine bugoso, resike mobil pirantine dursmir, resike duitmu blonjo sak momoe nggih. Kuwi wong wedo nek kon ngresiki kantong ngono. Terus resike dosamu ki piranti ngresiki dosa ki apa? Alah sembari lan. Aku nak mbok takoni ngono ki malah putek kok niku. Mbok sangur ngandani wae. Alat penghapus dosa niku 5 to ya Allah. Rukun Islam pinten? Rukun Islam pinten? Rukun Islam pinten? Sedina sewengi salat ping pira? Dasar negara pira? Tangan kanan drijine pira? Tangan kiri drijine pira? Wong lanang bojone pira? Terus nek bojomu 5 kilemu katokan ki yo ya apa to ya Allah. Kula ajeng nerangke alat penghapus dosa niku 5. Maksude kula njenengan ampun nglakoni mung yakini ning ora ngerteni engko ki gampang diapusi. Aku tidak rela maksudnya aku. Alat penghapus dosa 5 terangke mboten? Penghapus dosa harian niku namine salat to. Kondi Pak, ke masjid. Napa? Salat. Salat ki nggih apa to? Umume wong kene iki salat. Nek neng kene ora salat sok mati ki ora ono sing mendem, ngerti ra? Ngerti ra? Kondi Pak, ke masjid napa salat kok dadak salat nang grumangsane kok kean dosa, njaluk ngapura marang sing wong kuwasa, dina ping 5 nek kowe percaya kowe melu, kowe ora percaya ora apa-apa, kowe tetep tanggoku, kowe mati aku yo mati, cuma kowe neng neraka aku neng swarga. Kowe kok ngerti? Ngerti mau bar pengajian ngundang Yiduri. Pengajian kula ngilmune para kiai maksudnya aku. Ora tau kula kok dodol. Ya palsu. Penghapus dosa mingguan Jumatan to ya Allah. Are tak cokot wis tuwa. Penghapus dosa tahunan namine siam bulan Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup sekali namanya ibadah haji. Penghapus dosa setiap saat rasa ngetok kira gak tidak perlu cucur keri ngat namanya istighfar to ya Allah. Lambin duwur nge sholat wat lambin ngisor nge istighfar aja ngekeke sholawat ning ora istighfar ning maca istighfar ora sholawat. Nek istighfar jurusan dosa, nek sholawat jurusan syafaat.
Jadi nek jenengan kok ndi Pak ke masjid napa salat kok dadak salat napa ngrumangsane kokean iso kepengin njaluk ngapura marang sing maha tangi sujud jenengan donga robik pilih nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan hati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri saiki aku dadi ngerti wong wingi aku pengajian krungu Kiai Duri Azhari nek kowe percaya sok kowe melu kowe ora percaya ora apa-apa tetep tanggoku ya. Ya. Penghapus dosa tahun namine siang bulan roh Adon. Penghapus dosa semedup sekali namine ibadah haji. Penghapus dosa setiap saat rasa ngetok kira gak tidak perlu cucur keringat namine istighfar lambin duwur nge istighfar lambin ngisor nge salawat nek istighfar jurusan dosa ngisor sab jurusan salawat Allahumma. Assalamualaikum. Kula tak takon karo ibu-ibu sik gedhe-gedhe ndomblong tok e. Wong kudungan rungake. Ben kuping ditutupi tetep krungu ta? Bu. Madhep rene to. Anggerana kiai tuwa kok minggir kabeh. Mbok wong ki nganggo rasa sithik lho. Angger kiai nenom lho mbok tuwake maju. Muni Gus Idam ngono wala tuwae maju. Alah mbok wong ki nyebut sithik-sithik. Nek jenengan tak aran kiai ki sing apik ki sing tuwa. Kayu jati niku sing apik sing enom napa sing tuwa? Lah kene ngerti. Kayu jati kuwi sing apik ki sing tuwa. Kiai ya kaya kayu jati maksudnya aku. Tua kayu jati kan tetep digoleki. Iya ya ri. Kula wajib ngomong napa? Tua kayu jati saya tua saya digoleki. Assalamualaikum. Sing jawab bang itu sapi. Wedhus, kebo, kewan manut napa galak, Bu? Aku tak ngadeg. Bu. Madhep rene ta wis tak rewangi ngadeg bareng kok. Wong ki mbok nganggo rasa sithik-sithik ngono lho. Bu. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut napa galak? Kok ijek mbok cancang karepmu apa? Nah, rak mudeng ta? Nyancang wedhuse ra mudeng kok kon ngaji mah. Medine ilang to? Saiki kelompok kupluan. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang. Maksude apa? Wedi celong wong ta? Wong kowe nyancang wedhuse ora mudeng kok kon ngaji kok ndadak takok kiyaine sapa? Terangke mboten? Mengke nek jenengan arep ndibat nek aku cek ning kene. Nek bali arep ndibat pengecut kowe. Ora aku ora nantang tapi apa ini nggih. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang kuwi tandha ana sing duwe. Sing arep ndibat rene. Tak tatai kowe. Kowe nek ndek wedhus ucul rono dadunge RT-ne takon kae weduse. Nek nyancang wedhus pirantine dadung, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang wong wedok pirantine buku nikah, gitu. Nyancang rogo pirantine KTP, nyancang nyawa pirantine salat to, kabeh mati ngono. Lah nek kowe duwe sapi, duwe wedhus, kebo ucul kok ora ana dadunge, tanggamu takon kae weduse sapa? Semanten ugi jenengan urip ana ngalam du. Nyong ora salat sedina ping 5. Mau mati ya mulai katakon kae nyawane sapa kae? Gebuki wae. Terbang dodo. Lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane digadang amane.
Kok ngendi? Lah rak yo meneng ta. Meneng ki mikir apa ora ngerti. Nek ndokok piring jenenge rak-rakan, nek ndokok klambi jenenge lemari, nek ndokok mobil jenenge garasi, nek ndokok duit nek wong wedok jenenge dompet, nek wong lanang kantong. Dadi wong lanang ki arang-arang duwe dompet, duwene kantong. Sing duwe dompet ya kelompok kudungan kuwi ya. Lah wong ndokok barang we ngerti kok ndokok kitab suci le ndokok ning meja to ya Allah. Dicontone mboten? Nggih. Nek ndokok Quran ki manut gustur ya Allah. Terbang rasa tutuk rungokno kabeh. Al-Qur'an qadim bareng. Al-Qur'an qadim wahyu minulya. Tanpa ditulis iso diwaca iku wejangan kuruwas kita dan cepake ing jero dodo dan cepake jadi nek jenengan maca saire Gusti ki aja mung api-apian swara karo api-apian rebana tapi ra ngerti karepe tipas keselambine Gus Dur kongkon santrine nek ndokok Quran kon nancepke jerone dodo. Sing ajeng kula pikirke, bedane nancepke kaleng klebokke napa? Ki pikiranmu aja rono-rono lho. Aku wis umur 82 lho. Nek klebokke ki metune gampang ya Allah. Pitik mlebu omah digusakan metu to. Ning Gus Dur kan ora ana den lebo. Aku nek leboke rawani niroke te gendeng. Bareng den tan cepake ing jero dodo. Bareng den tan wis ngene wae ri angur terangno piranti nancepke kitab suci jerone ati ben dadi wong sing mukti adoh saka bila isuk nek mati iso jejer Kanjeng Nabi ki piranti nancepke ki apa ngono ri ya kowe ngomong ki wis 12:30 lho ri lewat mata namanya membaca barang siapa membaca cah mesti melihat barang siapa melihat mesti mengi ngat besok diake rat diangkat derajat iso jejer Kanjeng Nabi Muhammad ya awan iki jenengan mirsani kula mboten yang kok nek balik kelingan to sampean aneh kok ning bonbin delok wedhus delok kethek kethek urung weruh kowe wis mani mbayar ketek uruh-uruh wis wani malah ketek mbok sedaki mbok gawe kacang balik ke Bonbin kowe cerita jurusan ketek Bonbin mesti aku sebagai kiai yo meri mbek ketek to lah wong mbok ke Bonbin delok ketek wis iso cerita kok pengajian ora iso cerita kiai ini iya yo nek ngono ya iya ya ya dengan membaca mesti melihat barang siapa melihat mesti mengingat toh pak maaf pak ya orang buta apal Quran enten mboten nah, jawabmu banter tapi kowe ora diisin nah, sing buta apa apal kok sing melek ora tau weruh ya mesti Gusti Allah takon iki sing buta sing ndi to ri
sing sok maksiat niki wong melek napa wong buta? Lah iya, wis dudu ndek ya digrayangi. Monggo melek. Mula ora ana wong picek maling ki ora ana. Buta niku dibagi tiga, buta mata tapi tidak buta hati. Wong buta ning ngapal Al-Qur'an. Tidak buta mata tapi buta hati. Ya kelompok wong-wong kuwi. Bisa maca koran yang ora iso maca koran. Lan jenengan kula dongake tidak buta mata tapi tidak buta hati. Tandanya sehari sholat 5 kali. Ngono lho maksudnya aku. Assalamualaikum. Piranti nancepke lewat mata namanya membaca. Nek jenengan ora iso maca Quran, nggih, ada alternatif lain. Nek ana pengajian ki kowe teko, nggih. Kupingmu sing kerja ya. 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 Nek mata ora kerja, terus kuping ora kerja ki atine ki isine ki apa ya? Dengan mata namanya membaca, dengan telinga mendengarkan, dengan mulut maknane ngapal ke teman cep jerune do dadi wong sing mul ya dijene menung sosok nek mlebu suar go didisikke karo Gusti Allah. Allahumma tengah rolas iki jamku dhewe kowe kok rewel ta. Aku kini li jamku dhewe, kowe kok rewel. Wong bebekku dhewe tak tili dhewe. Kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula le jenengan manut jam iki dirembuk. Lho iki musyawarah lho, seneng tapi ora entuk sak senenge to. Gelem ning ora entuk sak gelem, aku wis gelem tapi aja mbok perlakukan sak gelem nggih. Kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula le jenengan manut jam aku ki lek kundhasare kurang apa to tak rewangi nyelorot ngene wis ngene weri sak keselmu wis ngono wae lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Bentuk salat pinten? Sampeyan ki jane salat mboten to, Pak? Iki do salat apa? Nek ora salat kok ngundang aku. Tapi nek salat kok ora ngerti bentuke. Nek wektune sampeyan ngerti to? Rekate ngerti to? Dongane ngerti to? Lah tapi kok bentuke ora ngerti? Bentuk iki penting lho, Pak. Bentuk salat terangke mboten? Terangke mboten? Satu berdiri. Dua ruko. Berdirinya aja diitung apa to kok. Tiga sujud. Empat duduk. Lima salam. Ki jenenge konstruksi bangunan salat ya. Sampeyan salat ngadeg tok ya ora entuk. Ruko tok ya ora entuk. Sujud tok ora entuk. Soale ngurangi aturan. Berdiri lambang taat tiru malaikat nek diperintah tidak pernah debat walaupun terasa berat tetap berangkat soale sampean entuk nikmat tanpa tutur kengat. Eh, tunggu ana. Rukuk lambang menghormat merasa diberi nikmat setiap saat. Gusti Allah ki ora tau narik rak kata ya Allah dicontohnya mboten nikmat tanpa ragat sementen iki iso kedep mboten iso kedep mboten iso kedep ki nikmat tapi nek mbok kedep kedepan ki dadi laknat ya. Ya nikmat sing paling mboten
nikmatin ku kedep iso kedep ku nikmat to Pak. Umpama sampean mboten iso kedep ku liar ndandake larang po lho. Sampai hari ini urung ana spesialis jurusan kedep. Iso kedep ku nikmat tapi aja dienggo kedip-kedip. Wis ngerti bojone tanggane kok mbok kedep. Yang soalnya ya gelem ari lho. Nek ngomong aja sak penake lho Lek. Rukuk lambang menghormat, merasa diberi nikmat setiap saat. Gusti Allah ki tidak pernah narerakan. Listrik padang mboten? Bayar mboten? Sok mati mboten? Nah ya listrik padang bayar sok mati. Srengenge padang mboten? Sok mati mboten? Bayar mboten? Lah iya iso mungkin mau memekatok tok wae. Angger iso do rebutan memene katok. Tapi sajadah ra tau dikumbah. Aduh, srengenge ne SMS aku. Rimbok katok-katok kile ngetoke kowe to ri. Aku kepengin meru sajadah kok ra tau weru. Bu, sesok mulai sesok programnya dirubah. Katok aja dipamer ke ya. Kuwi nek iso dicolong wong nggih tumbal. Nek meme katok kingkungku, mburi ngono lho. Aja meme katok kebuat-kebuat ke. Srengenge kandha mbek aku mbok meme ngono ki aku anak-anak metu aras-arasen lho ni. Ora metu dikongkon, metu mung garing ke katok. Aduh. Wong tunggal e akeh kok ngebet-ngebut tenanan. Sesuk bu kok ora meme kathok kandhane nyiduri pengen ngarepan kok ndak ditumbal wong. Berdiri lambang taat, rukuk lambang menghormat, sujud lambang pasrah jiwara. Go marang sing maha kuwasa ngrumangsani kokean do saka njaluk pangapu rasa urunge nyawane lu ngaya dosane sampeyan di ngapura terus mlebu swarga yari. Iya yari lungguh andap lembah tata unggah sopan kapan nek njaluk wong lanang kok njaluk kok kasar. Nek njaluk ki sing halus to ya. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu'ani ki nek kelompok njaluk to kok ah. Salat ki nganggo rasa aja mung nganggo swara. Noleh nengen noleh ngi wong ngerti tonggo tengen ngerti tonggo ki wong ngilingono nek nyawa mulu ngga mesti sing repot kan tonggo sing repot kan tonggo yari sing repot kan tonggo yari la yukalifu wahu nafsan ila wus'aha. Sopo wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Kuwi berlaku di mana saja, kapan saja, terhadap siapa saja. Dadi nek kowe kongkon wong wis kandha kesel aja mbok peksa. Senajan kowe jek enak ya aja mbok peksa. Jambak peksa ya Ri. Jambak peksa ya Ri. Dadi aku wis kesel aja mbok takso nek ijek padha umure engko taun ngarep ngundang meneh tapi di program saiki. Lho nek ijek di program saiki engko tak kosongane. Wong wingi jenenge ajeng kula batalke drama. Soale nek kula niki kan ngatur kaji dina niki cuma jenengan mboten nate kula kongkonan wong liya iki. Kan kula pindah kula batalke purun mboten purun kula ganti dina purun mboten purun. Terus kula kongkon wong kowe mangkata aku tak tanyang pemalang tenan.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi hamdan syakirin. Alhamdulillahi hamdan na'imin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan katsiran. Bapak dan Ibu hadirin rahimakumullah. Selesai sudah acara Khol Kiai Haji Abdul Karim yang ke-74. Marilah kita tutup acara pada hari ini dengan bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Atas nama dzuriyah Kiai Haji Abdul Karim dan panitia Khol Kiai Haji Abdul Karim yang ke-74, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada masyarakat Randu Dongkal dan sekitarnya yang telah menghadiri acara ini dengan baik. Dan atas nama dzuriyah serta panitia, mohon maaf yang sebesar-besarnya barangkali ada kekurangan di sana sini. Akhirnya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.